hasil nganone guys, kadone wis dibungkus so. Maane kendung. Panas guys. Mau OTW. Assalamualaikum guys, selamat siang. Jam sandalku dinis semburitan. Jam 12:30. Kita mau cari kado buat saudara kita yang mau nikahan guys. Ayo kita ikuti saja. Yo guys. Pakane mu yo standar getong. Anake kok gembel. Pakane standar. Kira. Wanita apa njur. Tu tombo. Pira? 110. Mbah. Kacak sithik eh. Kacak sithik. Iki koyo nggon mesti ijo ya. Cari hadiah guys. Tak tah spray. Bad cover ki bolo. Iya murah. Cepel murah dia. Sama. Mbak. Nek kuwi koyo nggenem ping biru itu ya. Nggenem biru kan nanti ya. Cekin eh. Tuku mainan. Satu wae. Ada bayi, pakaian bayi, pakaian anak kecil, lengkap. Satu. Milih ha. Halo, balik Renen lah. Sing ndi? Helm iki. Lah ku mau nek dicipuk ayamku mang. Sandingi. Terara dicipuk. Pak. Pak Michael. Piro ku mang? Ayo ayo dibayar kono. Ayo tak bayar iki. Di sing diki. Ayo re, cepet. Mubang-mubang kok kentir. Iki. Iya. Mah suci wae. Satu wae.
Ini siji kena ngeliane. Loro. Nek loro wis gak sekolah karo. Ilah iki. Mbok ge tuku kaos tak kena. Anak-anak kok. Ora dicipuk dolanane. Mati kok ono kaca. Danis. Danis. Lah kuwi teh mbok kok kono. Halo. Mbok kok kono dhewe kok. Kono lek dibayar nang kasir. Danis unboxing mainan. Ngapa dibuka saiki? Dibuka saiki. Wih. Apa? Ya koyo Lego iki delok re. Lego kan? Matra Lego. Nah iki gambare. Misal ngono iki. Iso ngraket ngono kuwi. Ana ngono kok. Iso. Lego terus. Alo SMA wis ta urung? Hah? Rokok sanding kok terus. Jadi to celana guys. Wis kok bayar men. Nah tuku apa? Buka ngono. Kalau STM es teh guys. Tuh, ini dia kowe. Ayam krokok aku mau tipe ayam. Terus yang ngisar ngomong. Oke guys, ini wis tak belikan spray ya. Spray ini tuh adem banget. Sama seperti punyaku, cuma beda warna, ini hijau, ini biru navy. Nah, seperti ini. Ini satu sel, satu set. Ya. Premium quality. Terus ini ada kertas kado nih. Berhubung saya enggak begitu bisa bungkus, jadi mau tak minta bantuan sama adik saya, guys. Oke. Okay. Ini hasil nganune guys, kadone wis dibungkus so. Maane kendung. Iki punyaku. Tuh, punyaku. Iki punya mertuaku satu. Ngenem dindung. Ngenem. Lebaran dong. Males. Bawa kene lah. Kita OTW guys. Oh, I'm going to go.
Bareng Garno mati kalau lebih. Ini pas. Kita masjid langsung nampani kalau lebih. Nah. Ajar kafe kok.